Kenapa kae mau lur? Ki yo dinge to. Bos, bocorane Bos iki Bos. Iki sing anak jobri, Bos. Bocorane piro iki Mas Eko? Bocorane Mas iki Mas. Sing piro iki? Jatuh gitu iki Mas. Ngertos rego, Bro. Mboten ngertos rego. Oke Bolo, pada kesempatan malam hari ini kita berada di Ongce Farm. Nah, ini langsung karo anu lur, karo anak kandang tuh masih anak kandang Bolo. Hujan mantap ini. Ini sayang peteng rada lur, pastinya pas bengi lur. Oh hujan mantap. Fotonya pas bengi, ini pas nang lokasinya anu lur, Ongce Farm ini lur. Oh, ditemani karo Pak Budi. Tapi sayang pas ini bengi lur, jadi ora patek ketok lur. Oke siap. Nah Pak, wih. Iki yo enten kepalane merah Mas yo. Anak Rocky dong. Wah Rocky. Oke lho. Anak Rocky. Dan luar biasa. Tapi anu, cewek. Oh cewek. Giling-giling lur. Pokoknya engko sing pengen golek bibitan ready Mas nang kene Mas yo. Golek bibitan wedhus ready nih kene Bolo. Nah iki lho Bolo. Tapi sayang peteng Bolo peteng. Mas niki apa dagangan Mas? Dukan ini. Duko. Izin lebet nggih. Tak posting nang YouTube Mas. Pokoknya wis sing arep pengen golek bibitan nang gone Ongce Farm wis langsung ngetak nomor admin. Oke Bolo. Babone para merah tapi aku turun. Mas anu nomor admin Ongce Farm pinten Mas? Sing anu enten to. Sing napa niku sing tapi wong saya kan enten Wonten admin niki. Oke, siap. Nggih sewaktu-waktu kula posting kan mungkin sing badhe pados maksudnya bibitan pesan hubungi mriki ngoten nggih. Sing pundi Mas? Itu jantan anak pertama yang ini Anak Jawa Perpol. Iki ijen sik to. Niki kalih sinten niki Mas? Oh, kula Mas Eko. Mas Eko. Mas Eko. Sik anu Mas, nyuwun alamatnya mriki no Mas alamatnya. Alamatnya Desa Sumbersari, Kecamatan Sini, Kabupaten Ngawi, Mas. Heeh, masih di Jawa Timur to? Masih. Masih di Indonesia. Nama farmnya Ongce Farm Mas nggih. Lah iki lho genge tawan nang Ngawi lho iki. Oke siap-siap. Pundi? Niki duan. Ping duwe niki. Iki jelasin yang ini dagangannya yo pol ya Mas yo. Mas Eko to? Mas Eko iki lho, tapi iki arep nyepil regane gak mungkin lho soalnya wektune bengi. Kayak yo udan sisan iki pokoke nek pengen golek calon bahan breeding, mbuh seni kontes, pokoke ready Mas yo. Niki duan ini kan Blitar nih. Oh niki saking Blitar. Meka kan ini. Oh. Saat niki sampun anu, sampun hamil niki. Niki ketinggalan dereng ngoten Oke. jare. Oh, ngoten. Ini kok kali ini kok. Nggih Jantan. nggih. Mantap Bolo mantap. Iki jelasin ning kene pol iki Pak. Nah niki anake sing ngajeng iki. Sini iki. Niki wis oleh kawinane Rocky kan. Kawinan Rocky niki. Iya anake sing ngajeng. Oh, nggih. Jantan iki. Kalau anu loh Mas, lek sampean lab ini sering Mas ngomen-ngomen. Diri iki. Niki dhewe. Di dagangan Mas? Mboten. Anak anakne piyambak. Oh, anu damel breeding ki Mbak ya. Nggih lah. Iki. Juara-juara wis. Lah. Terus di vakumnya kangge bedding. Oh, damel breeding ngoten nggih. Oke, siap-siap. Yo yang pasti kan teng mriki kan mesti kayak enten kathah to cara pados bibitan ngoten nggih. Nah, cara pemirsane Marvis pengen golek bibitan ngoten niki kan. Iki kawinane Joker mboten lagi. Niki, berarti sampun kawin karo Joker. Ambil nih. Oh, hamil Bolo iki ya. Anu, tesih anu niki, maksudnya tesih nembe niki. Pertama Laktasi pertama asing niki. Pak Asung kalih anu mboten maidul. Walang nggih Mas, betul. Pak Asung wis kuping niki anak grandong. Oh, anak grandong. Berarti
Sing teng mriki niki rata-rata kawinan joker kok ngene nggih. Nggih tergantung induane Mas. Induane. Nggih kan mboten mesti induan dikawini mboten kali Robi. Masalahnya kan pejantan iki kathah. Heeh. Berarti tergantung speke Mas. oh benten. Berarti cara ajeng bojone ningali speke babone ngoten. Oh alah. Dadose nek joker. Niki. Ngeten iki dadose. Pah iki lho bono. Anak Niki joker anak iki. joker niki betina niki. Heeh. Dadose nggih pasung iki ngeten iki kados Hmm. pakane ngeten iki. Heeh. Pengen nggih lumayan. Mantap bolo. Pas cek awal nih Mas. Heeh. Pasung anak joker betul main itu. Walah nggih percaya Mas. Lah Tapi bedeng kok. ciliane mboten anu lho, mboten nomor daten tidak. Oh nggih. Tapi semakin beranjak ke usia tambah usia. Di menginjak di kelas D lah ngono Kelas D. nggih. Kelas D. Kelas D heeh. maksimal lah. Heeh, wis toto. Niku mun mulai nambah. Toto Dan niki. iki kan kalian SMP pertama bebet karek anak. Nggih, biasanya kan mulai kelas D munggah kan toto mungkin gak pasung ngoten kok. Lah kok nyerat bertambah usia kok. Niki sing alus. Oh nggih nggih. Siap. Pun lanjut Mas, nggih malah tak rusuhi. Ngoten niki tok. Oh nggih nggih. Sing di Oh, gitu nih kok. iki kok ya ning kepalane merah bareng to Mas? Oh anak Rocky, anak Joker. Niki pertama niki kedua niki. Perdana anak Joker. Dan anak joker niki. Paling anak Rocky. Itu cek apa? Oh anak Joker anak Rocky iki lho. Tahun. Jantane kacau kabeh. Iya kacau kabeh. Untuk malam hari ini kita anu bolo tamasa di tempat peternakan Etawa ya lor ya di Ngawi. Mas Eko iki populasi ini pirang ekor Mas Eko? Ning wong Cewang iki Mas Eko. Enten 180-an cacah nyawa. Oke, kemungkinan besar. Wajan mantap. Tapi dia keluar Lah men dosa mboten niku cara konsep pakan nang Mas. Ngene niki, pakan ini iki. makan kasih makan kalau yang spek kontes kan daun semua enggak kalau Ijon-ijon. hijau-hijau. Heeh. Ya campur-campur lah. Pokoknya tak sepi-sepi lur ya gini lur ya. Untuk hari ini kita lur ya perdana hadir di Ongceh Farm lur ya, di Ongceh Farm di Kabupaten Ngawi, Jawa Timur lur ya ini. Di sini untuk populasi kambing lur yang ada di kandangnya Ongceh Farm ini kurang luwih neng 200-an lur ya, 200-an ekor. Itu sudah komplit mulai dari spek ekonomis fantastis lur ya. Pokoknya untuk pemirsa Marvis yang baru menemukan channel Marvis Official lur ya, mau mencari-cari bibit kambing spek breeding kontes seni lur, bisa langsung saja nanti kunjungi di Ongceh Farm. Nomornya telepon nanti ada bolo ya, langsung kita kasihkan di layar video atau di link deskripsi lur ya. Untuk wilayah sekitaran Ngawi monggo langsung berkunjung di Ongceh Farm. Anaknya kandangnya. Assalamualaikum Mas. Oke siap. Niki kali sinten Mas? Kula Mas Kuko, Pak. Mas Kuko. Mas Kuko, ini sing rawat kambing-kambing ini Mas nggih. Niki kalau izin kalau anu Mas nggih, kalau publikasikan di channel Marvis Official Mas nggih. Wis saurunge aku izin dhisik, mungkin barangkali ada yang mau mencari Mas nggih, mencari bibitan kelas breeding seni maupun kontes opo sing breeding ekonomis ya ready ta Mas? Nggih. Nomor telepon hafal Mas? Nomor telepon mriki Mas Eko ndek wae. Mungkin langsung tekan pinten nggih. Oke siap. Mas Eko mau. Untuk alamat kita di Ngawi, Nggih. Jawa Timur, Indonesia nggih Mas nggih. Pun dengan lanjut. Nggih. Ya oke, lur tak duduhi ning kene lur ya iki. Iya, engko arep golek anak-anakane Joker, anak-anakane Rocky wis langsung diredikan kowe lur. Nah, iki lur ya. Iki istimewa. Langsung ya sama. Iki jantan kowe apa betina kowe iki? Jantan. Anak Joker, Mas? Nggih. Anak Joker bola. Umur pinten Mas kok? Saya 2 bulan. gede yang terkenal sedih ya. Napa nggih? Betina nih. Oh betina, oh sepasang berarti bolo, sepasang karo karo. Beda induk nih. Oh beda induk. Oh nggih. Anaknya nomor sendal-sendal nih, Bu.
Anak joker Mas ya? Nggih. Anak joker boleh. Ayo anak joker jangan. Waduh kok panglima. Sampeyan ngedol iki Mas? Ben kita Mas. Nggih. Iki mungkin disukani bocoran apa mboten Mas? Hah? Guyu malah ditekoni iki lur. Mas itu kok teko iki tok kok kae mau lur. Iki yo dinge to. Bos, bocorane Bos iki Bos. Iki sing anak jobri Bos. Bocorane piro iki Mas kok? Bocorane Mas iki Mas sing piro iki? Jatuh gitu iki Mas. Ngertos rego, Bro. Mboten ngertos rego. 15 bungkus. Hah? 15 punjul. Ya wis, heeh. Bocorane rugi dhewe bolo. 15 punjul wis kuwi lanang. Tergantung barang. Oke, siap, heeh. Heeh, pokoke engko info lanjut langsung ning nomor admin. Ngono Mas Siko ya. Nggih. Oke. Dan niki pas niki. Niki pas niki. Joker iki lho ya, joker. Kok kira tuh sak gelem. Ngenteni teleh mlaku. Cok. Ya. Saya maju sik dilar dinggo. Anu le. Sapi. Oh, sekali. Yang pun namun seperti yang ini Waktu sabar, Mas. Reng-reng Akan dibutuhkan apa? Lagi ini pun, zaman ini mawon ya. Enggak sih. Tapi sing ini termasuk perangkat ini kacung. Karena kita memiliki kurang gantung. Masuk sarang. Mogok. Ayo ayo ayo. Ayo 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 Mas. Durung Durang joker, Bro. Tidak ada botol saja. Menu sambaran joker niki pakai apa ini? Bos? Ampas sama kangkung nih. Ampas sama kangkung. Tiap malam seperti ini, nggih. Nggih, pasti. Berarti iki mau menunya menu makan malam ngono ya, Bos. Ini joker. Dinner Oh, dinner bahasa wong kulonane iki dinner. Dinnernya joker ini. Cara bahasane wong etan iki makan bengi. Oke, siap. Dinner, joker dinner ini. Sampai saat ini umurnya berapa ini? Joker? Hampir 4 ya, Mas. Hampir 4 tahun. Oh, siap. 4 lebih. 4 tahun lebih. Terakhir ikut kontes di mana? Bos ya? Terakhir kali. Kemarin ini toh, Piala Gubernur. Piala Gubernur di Di Jogja. Jogja. Juara Juara 1 seperti biasa yang merajai kelas A. Kelas A jantan iki lho ya. Joker iki. Terus saya di bawah kontes niki. Maksud apa terus di parkir yen? Kontes Mas nek. Selalu kita bawa. Oh, oke. Masuk kontes. Terus tadi sudah kita sepil ya peranan Joker di kandang Ong Cefam, sangat banyak kawinan dari Joker Rocky yang kita lepas di kandangnya Ong Cefam. Ngoten nggih Bos nggih? Nah, oke bolo ya. Nanti info selebihnya bisa langsung kunjungi nomor admin Ong Cefam. Ngoten nggih? Nggih. Ah, bolo ya. Iki. Yang minat anaknya Joker. Oke, siap. Oh.